Nanti sawan nang Bapak Cukur. Ngawur. Bapak Cukur Coba mayo, Bapak Cukur mayo jare. Bapak Cukur. Saingane pelontos. Saya ini Tukang sepuh rambut. oh no, itu. Dek omae sapa sing kenal? Nama panjangnya sapa nama panjangnya wong iki? Mikir. Oh jadi mikir meneh mikir apa? Cep tuli. Lho Mas, Apa nih? Kak kepites. Aku ora mlaku aku ngono. Lho kok ora kepites. Saiki barang lah. Iya. Ada. Jelas no iki. Sampai kencringi Kak kena disepil emang gak kepites bolo. Iki pas ben nglulangi, Dik. Yo iki lulangnya anu iki Mas yo. Macan iki. Lulangi macan iki. Untuk kucing bengal. Iki kucing ketabrak di perawatan biyen iki. Iya. Yo. Oh, iki gurune bos lho. Iki kok gelap-gelap ini nggih kristale karambol ya Mas yo. Itu kristal iki lipstik iki. Oh, lipstik iki. Oh, iki ya. Oh, iya. Makane iki ono. Berarti lipstik barang iki Mas. Lipstik iki. Oh. Wedok berarti iki Mas yo. Itu iki lipstik tok iki lho. Ini. Iki anune mang jane anune Ultraman. Dodone Ultraman kuning, ijo. Kuning, ijo, abang, birune nek kono yo. Birune nek kono. Iki kok ngene iki ngepung kok Mas. Tapel kuda. Oh. Tapel kuda. Oke. Iki sungune ben oleh ndi Mas? Alas Purwo apa di Sawu Jajar? Sawo jajar iki. Sawo jajar, sawo kotak iku. Ketok ndak anune sungune. Sungune ketok sakmene. Asine iki sak meter yo. Ini lho asine. Asine sakmene iki. Samene asine. Iki kok retak ge gadukan apa Mas? Ora iki tiga jogetan iki. Oh iki gak joget. Wadah iki. Mangkane kok kencring ngene. Iki lho, tapi sanes kencring iki. Tapi sana yang kencring yo. Iki sanes kencring iki. Cleaning yes. yo. Iki oleh ndi Mas? Iki tuku Dik. Tumbase nih ditumbase. Oh, tuku nek matos iki. Iki tuku nek matos yo. Tuku nek matos iki kuwi. Oh, iki nganune selendange Mahabharata lho. Selendange wudu iki sing iki. Apa iku? Selendange Ratu Joda iki. Ratu Joda. Oke. Ratu Joda. Oh, iki alise apa iki? Jenenge idep. Idepe kok malik Mas. Kok kualik asine. Ini tuwek sering. Oh, ngene ya. tuwek ngene yo. Kayak iku. Brengos tapi kok genok Mas. Kakek ndelok iki drama Cina. Lho. Ya apa ngene iki? Ben ngene terinspirasi teko apa iki? Aduh iki gak inspirasi iki impen. Ya apa? Percaya nek bae iki. Impen-impenan ngene iki lho. Iki lipstik polo lho. Iki lho lan gilap-gilap ngene iki. Teko kristale karambol. Lipstik iki lho akeh lipstik. Iki lho Mas sing gilap-gilap ngene iki lho. Lah iya iki kan meror ini iki. Oh iya. Ngarane kan lek nggih skincare kan apa glowing. Glowing yo. Plus on iki. Lho iki sing gedhe sungune resin apa temenan Mas iki? Resin iki lho resin. Iki yo Resin lho. resin iki yo. Saking pinter sing gawe resin sampai kaya apik ta. Ngerak-ngerak ngene yo. Iki ditukokno kompor jos iku menurut dikene. Diobong sik ngono Mas yo. Yo kompor jos ngene. Lho. Aku tapi ora tuku ben menurut dek wong dadose kok gorenge lho. Oh ya. Oke. Iki pirang kilo iki sak troke lho. 1, 2, 3, 4. Waduh 5 Mas. 5 kilo iki bune ben sak piro iki Mas? Ben sampean ngingune keboe apa iki? Kebekuntet ngono ku lho. Oh kebukuntet iki yo. Sungune dawa. Oh sapi sungune dawa lho. Iki ndak sih pirang kilo Mas? Agi Mas kilo Mas agi. Si. 2, 3, 4. Lho. Petang kilo. Petang kilo ngawang. Petang kilo ngawang Mas yo. Ngawang. Iki Mas barang apa tuh iki? Itu iki ben. Iki enggak dewe Mas yo. Ora iki. Nggih teko sapa iki? Anu Iki warisan e. dudukane tol lho. Dudukane tol Sawu Jajar. Iya. Sawu Jajar iki. Dudukane tol iki ono peninggalan sejarah. Peninggalan sejarah piye. Ini wis. Kene Mahabharata barang rek lho. Iki pisan. Iki 1, 2, 3, 4, 5. Iki simbole apa iki? Iki asine kudu tayang iki asine iki. Apa iki? Iki
Saking kunone iki antik. Antik iki. Lho iki ana kene-kenane barang men sijine tuku piro iki? Ora tuku iki. Ora ndi? Neko. Oh, teko dhewe Mas yo, teko dhewe langsung. Neko. Iya, oke iya. Lho iki motoe kok iso sak piro iki? Setengah kilo motoe. Sak mil lho. Oh, motoe sak cepuk. Sak mil motoe. Lho, sak telapukan yo. Lho. Iki kok ketekan ini. Ngetek yo. Iya. Ngantuk iki. Iki oleh ndek perindapan biyen iki Mas yo. Iya. Sing mari atus ndi ku? Atus di Iya, Sungai Gangga iki yo. Iya. Sampeyan luroni iki. Ki kok melaran ini Mas kok ora padha karo sampean? Iku Iku melare men bunder iki kok ngene. lah iki ati dibolongi ngene lae-lae kalian. Yo ngono ah. Iya lah. Oke. Iku timane krowok jadi dipangan tikus jadi. Oh, ngono yo. Ngene lak rada nyeni iki. Yang rada nyeni. Iki Mas pentol iki yo. Mas batangannya men ukir ngene. Cilok iki cilok. Oh, cilok iki. Cilok. Cilok. Lho iki barang yo gambar banteng ini. Iki Mustang. Lho Mustang dulu. Mas banteng lho. Iki lho sabuke yo. Iki ori rek iki. Ori lho. Lho. Sabuk iki lho. Iki teko ulu apa iki Mas? Ulu kambing. Iki gendruwo. Oh, gendruwo. Gendruwo. Gendruwo iya, gendruwo nek mburine memen iki yo. Lho. Mangkane kok wingi gak kelambian gendruwo ni. Iki Ngene, ulangi lho. iki wis. Kayak ulang iki yo. Cangkem iso godhenge ni Mas yo. Lho. Ini lho. Bandengnya arek mek sak mili lho Mas. Lho. Sak menit tok wis yo. Iya. Lagi diturokno dijajarno lah padha. Iya, temenan. Iki yo ngene yo. Lho. Omahe Mbah Cahyo ngene iki yo. Iki apa? Tak sepilno bakalan. Iki lho, Bakal. Oh, beras. bakal wareg. Bakal wareg. Yo apa ngono, Mbah? Iki sapa iki jenenge iki? Sapa iki jenenge? Handoko. Andoko. Handoko Mas B. Lho, iki melet lho, melet. Lho, iki motone iso ngene iki Mas yo. Motone setengah kaya anu labubu. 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 Iki umume labubu. Iki gak ngejar Mas. Ini iki gak ngejar ngene iki. Oh, ngejar apa? Ngejar wong-wong ngene iki lho. Ngejar paket. Ngejar paket. Ngejar paket. Lho. Omahe mbah-mbah yo ngene iki lho. Ono wayangi lho. Nek iki asline gumbingan iki lho. Pulu-pulu. Nyepek. Lho. Iki sapa iki jenenge? Kalau takono bae lho. Sapa ya iki jenenge ya? Jenenge iki lho. Sapa jenenge iki? Lali. Lah wong sing jenenge lali e. Lali jenenge. Sapa jenenge? Iki Tirta piye jenenge? Tirta. Iki peninggalane wong kaisar riyen. Iki wong Cina iki Mas yo. Iya, kaisar lah biyen iki. Kaisar iki yo. Kaisar itu. Iya, Mas, bener. Tengane, balik tengane. Waduh, iki sampai kuninge bengu gini Mas yo. Iya, kaisar. Kaisar iki asline wong Cina. Cina iki. Wong Cina. Drama kayak drama Cina. Nek drama Cina lho. Ngene iki lek bengi biyen anune itu gengan wedhus iki biyen. Iya. Iya, tak ngalungi wedhus ora sida. Maro gak sida yo. Ora sida. Oh, Lagi ini wis ngono. nang dalek kono yo. Sing penting bantenge dhilik. Hei, motone kecoret. Lek motone kecoret Mas. Kecoret ae wis. Oh iya. Lho, iya. Ngantuk iki pas ngechat ngantuk. Ngantuk iki. Lho. Apa? Mas Ayo, Apa? angkat ayo Mas Ayo. Ndi sing di Sing gedhe ta wong ngangkat sing cilik ya rugi ta. kita Sing duwe gak kuat ngangkat ya rugi ta. ya pawain ana iki. Oke. Ayo dudukno Mas kencringe Mas. Ayo kencringe dudukno Mas kencringe Mas. Jan, ngerepoti. Jan. Duh. Waduh, iki abot Mas yo. Buat iki. Waduh. Lho lek ndele yo kudu ngono rek, gak oleh langsung celek ngono. Lho. Didele yo gak gelem rek lho. Kayak kudu turu wae. Iki ya ngangkat iki ya. Iya, ngangkat iki ta lho. Ayo sapa sing kuat ngangkat iki?
Ya apa? 5 detik. Give apa ora iki? Give apa ora? Give apa? Give apa wis? Apa wis sak njaluke wis give wis. Apa wis wis. Sing kuat Komen, ngangkat komen. ya sing kuat ngangkat iki gratis potongan Ndek Mbah Cukur. Oh, iya. Ya gratis Potongan potongan Ndek wis, Mbah Cukur. potongan Ya wis. oke. Sing kuat ngangkat iki pirang menit? Sak menit. 3 jam. 3 jam iki ora ngangkat, Mas. Mangan kita ae mangan. Ya 5 menit ae wis bolo. Digawe salah ora digawe salah? Digawe salah. Ya ora wis. Wis diangkat tok ngono ya, Kene lho, di kene, trenek kene, pupu ngene pindah-pindah ngono ya. Kene ngono lho. Oke, oke. Pas sampe Ya waduh, cak boleh aja sampe ndelok iki ya. Iya. Cak boleh aja sampe ndelok iki. Wis iso dicengkemi gitu. Iya. Lho. Ya apa? Iki lah sing duwe lek gak kuat ngangkat iki ya rugi lah. Kuat apa ora? Kuat ora? Kuat aku iki. Iya. Aki sih aki. Kuat iki aku. Kuat iki. Lho diangkat dhewe. Oh. Wingi dioseng nang omah, nggo apa? Enggak wobrok. Obrok kena, ngobrol. Jarsari itu Mekah. Dasar itu Mekah iki. Awas, lho iki lho bolo. Iki lho. Sih telan-telan iki lho. Apa? Ono sing njaluk sepil Pertama njaluk aku nih. nyoba. Sepil sepil kene ane. cekelane lek dipikir Lho. iki gabus ngono lho. Lho iki lho. Iki Sepil, kudu lho. gabus iki rek. Biasa Lho. ono sing Iki takon dadap iki sepil. sik kandel lho. Iki kandele sak mini lho. Tak delokno ya. Sik mangga semangat. Lho, sak mini lho. Lho, iki lho, iki duduk gabus rek lho. Kayu iki lho. Ya iya lho iki lho. Mungker nek kene ya iso. Waduh, temenan. Iki Mas Paimin kate nyoba. Oh. Lho. Lho, enak. Paimin, ekspresi Paimin. Ya apa Paimin? Lho. Ya apa rek Paimin iki lho. Lho. Ya apa? Oke, Mas yo. Enteng iki lho enteng. Enteng ah? Enteng bisa kan. Oke. Ayo dicacak. Saking paimin golo iki. Paimin nggo rek nasek. Lho. Yo, sik. Iki nih gak ketok Mas. Oh iya, ini enggak ketok ya. Yo. Lho kok ketok mowol. Lah ngene wis. Aku besok nget. Oh, kudu ngono ya. Pindah nang siji. Sing nyentui enggak. Beli wae. Lho. Kuat lho. Iki emang Lho. ora mikir lek ditono. Man keramike yo. Lho, sungune sak mono e. Oh, sak mono e. Lho. Sungune Ayo sapa sing kuat ngangkat iki, ayo. sing kuat ngangkat iki gratis potongan di. Yo, potongan di Mas Cah yo. Jadi potongan dari barang sego goreng di sisi. Gratis. Mangan sego goreng sak potongane. Timbangane potongan ya karo sego gorenge ta murah. Oh, sego goreng ya. Sego goreng. Lho. Lho. Lek potongan 20.000 mari iki. Sing potongan 20.000 ya. Iya. Oke lho. 20.000. Lek sego goreng 12.000, men. Ayo 12.000. Iki lho. Iki sapa? Legend RJS kok ngangkat Mas. Legend. Iku ta. Tuh. Iki lho. Lho. Ayo Mas, ngangkat. Tuh tutorial ngangkat. Ayo. Ayo ngangkat. Legend RJS iki ora kuat ngangkat iki kan. Sapi tri diangkat ya Mas yo. Kuat, waduh wis. Tapi sik Tengah sik. Iki cekelane takon sego timane. Iki guduk gabus bolo lho, iki sak mene lho. Lho iki lho, dadap iki bolo. Cekelane iki apa Mas kusen iki? Iya ta iki Lho, kusen iki cake cendelo iki rek lho. Paku-paku lho wae lho. Sungune sak mene. Lho iki lho ndelok sepuhe lho. Sepuhe, ayo sepuhe. Ora kuat di sini. Lek kosan wani ngangkat iso Ayo. nyonine mulai. Yo. Oh, kuat. Oh, kuat. Ayo Mat, pindah Mat. Wih, kuat. Wih. Aduh. Manja yo. Wih. Menit potongan gratis Mas. 5 menit. Iki kenal 5 menit. Kenal 5 menit ya apa Mas jan ini sak jam ta Mang. Potongan seminggu gratis iki. Bisa enggak sing nyoba meneh. Kenal ya Mas. Aku ora kuat Mas, aku ora kuat. Waduh. Puklek sikil. Wih, rek. Ojo. Masih Anu ae, Mas, bopone Mas. Cek angkat Mas. Oh iya. Oh iya bopone. Ayo.
Bapakne kudu ngangkat iki. Kecil. Itu kecil Mas yo, kecil Mas yo. Kecil. Pokoknya Ayo. Lek iki omongan ngangkat ta. Iya, lu ki ambek salah-salah deh ngarep Yo. panggung ta yo. Cek kita gak nggo wayang e yo. Iya, Pak. Dungo sih. Ndonga lho, ndonga sik. Lho, sungguhnya dilus yo. Langsung iki lho. Langsung diangkat bola wis. Tuh, kecil. Oh, enak tuh. Enak. Aduh, 2. Wis 3 lho. Wis 3 sampai 5. Semper. Mulai merangkang lho. Wis lunas bola iki lho. Mas Coy ngono kok. Ya Mas. Gratis potong. Garis potong. Iki soalnya wis anu ya, doyan Meneawan budal. meneawan budal. Ini ada lagi nanti yang. Nah, ini Uang terus nih. uang terus semoga sih gede. Duh. Can koleksi ini Mbah Cahyo ngene iki. Mbah Yo, Bulan sing belum tadi. Mbah Yo. Ayo iki. Sepil lah iku doan. Sepil apa iku? Pengrajin ya. Ono di murid ono sing ngono tadi ya, ono loro. Iya, pengrajin dah, pengrajin. Sepil apa jenenge? Oh iya. Oke. Pas setting iki. Ora iki sih lho. Aku lu nyeting iki mayor. Duh. Wih. Iki sing ngono tadi iki lho iki. Turun tadi iki yo. Tadi iki sik kate. Sik kate iki lho. Anune kuwi tengkorak. Dugure panci. Tukune panci bola lho. Iki tengkorake kebo sing gede mang Mas yo. Duh. RJS full pengrajin ya. Iya ta. Full pengrajin. Minimal Wong bisa gawe pantai. iya, wong seni uripe ndek seni yo. Iya ta. Oke lho. Iki sungguh kebo rek tak jelasno yo iki. Sungguh kebo. Iki sapi Mas yo. Sapi. Iki sapi anjok ndi Mas? Anjok ini. Anjok kene. Heeh. Iki anjok kene sungguh sapi. Terus iki Iki sungguh sapi cilik. Donggala. Lho. Praupane yo wis ngene iki lho. Lho. Kok ora anu ini yo buffalo Mas jenenge iki yo. Iya. Untune lho ngeri. Lho. DRJS iku ono seniman sapa? Osrop, ono Cakdan, ono Bapak Toni. Moro Faris CL. Lho, Mas Cahyo. Lho. 5 tadi lek banteng Iki wis apa? Oh iki. nane Bapak Wanto. Bapak Nyimar. Bapak Nyimar Iki iki. pesenane Bapak Nyimar. Lho. Letring. Iki militer ini gede bolo lho. Iki lho. Sungune. Iki lho. Sepil. Militer irungi ngene, motoe ngene. Lho iki sungune badhek ayo. Sungune badhek. Ayo Sungu apa iki? 1, 2, 3. loro setengah. Wis, sungu Pring. pring. Lho iki sungu pring bolo. Lek gak percaya ya. Lho. Lho kan iki ana koyo bintik-bintike yo. Bintik-bintike lho. Iki sungu pring rek. Gak percaya sekan. Iki lho yo. Wah iku. Iki mangko. Ya iku mangko. Ya iku mangko ya. Ning gawe ning mangko. Ya iki Iki tadi tadi tre ya iki tadi ini lho. pirang kilo. Pirang kilo Mas? Jiro. Oh, loro punjul. 2 kil iki pangot lho. Meletre polo lho. Letri. Kan hari ini senimane ndek SJS akeh, tapi ojo ngomong SJS bantenge kan sing bejat. Rano. Apane? Lek kadung bejat. Lho, kadung bejat yo. Kadung bejat itu soro Iya. sing dandani. Iya, soro sing dandani lho. Kae meneh soal pengrajine akeh. Iya, lek bejat iku sampe dibagi-bagi siji nang Mas Cahyo, siji nang Cakdan, siji nang Osrok, lho, siji nang Mas Toni lho. Toni kadang nang Paris Lho nang Paris barang kabeh. Heeh. Lho. Iki isi omahe Mas Cahyo. Iki lho. Duh.
karya original Ganti, Jo. ganti, Loh, saiki ganti, kiro ganti, iki. ganti saiki jenenge pisan. Sapa Mas sapa? Saiki ganti anu Mafia Tunggak. Iya, Mafia Tunggak. Asline Selalu desainnya ini tadi ganti. pisan tapi urung digawe. Ora tak gawe jan. Wong iki yo lek ngecat yo nggih pilok rek lho. Iya iki ono limi rek. Tuh, Iki lho. lho iki wae iki pilok-pilok. Iki wis. Lho kan ini. Kan ini seniman iku kudu apa Mas? Wis Kudu bondo. kudu bondo wis. Kudu bondo wis. Dilarang bondo. luru, dilarang luru. Dilarang luru yo. Lho kan ini kudu bondo lek kabeh gak bondo ae yo kapan apike yo. Iya lah, yo malah gak apik lah. Malah gak apik lho. Kepingin maksimal bondo ta. Bikin maksimal bondo lho. Yo apa ini? Iki project selanjutnya iki tenggae apa ya Mas? Iki, ya iki ambek iki. Wis iki yo. Sik kan ono sih anu. Ono sian. Iki nututnya sampai Rioyo Mas. Nutut iki. Iki. Iya. Rio ya wis. Rioyo tadi yo. Rio. Berarti aku ben Reni iki kudu wis ready yo. Ready iki wis Ready. Ben tak sepil wis tadi. Sapa jenenge dijenengi sapa jenenge? Segurung. Sik durung yo. Tadi engko lek wis dadi rupane dicat ngono langsung dijenengi yo. Oke, iki ono jenenge. Mas ndek kono mang ono piro sih? Ono sapa ae Mas jenenge Mas? Ono Cempoko. Cempoko lho. Moro ono Adipati. Ono Adipati. Ono Andoko. Andoko, mor sithik Sampai Tirta. lho mbek Tirta. Ya, ikari iki. Kari iki engko sik jenenge spesial engko wis. Spesial. Rioyo tak sepilno maneh. Yo, Silo dadi niki, Ben. engko sepilno dadi niki. Wis ngono ae wis akhiri ae Mas yo. Oke. Selamat ketemu Mari Rioyo yo. Oke. Wih, sip dar.